Salam karaharjan para bapak ibu sedherek sedherek ingkang kinasih Gusti kabaripun mugi sami sehat nggih. Lan sepatu sehat niku kita perlu olahraga ingkang sepisan ragane diolah supados sehat. Kita ugi perlu olah rasa ingkang kalih. Nggih, artinipun dipun gatosaken supados saged sumeleh, saged bingah. Ingkang kaping 3 kita perlu olah pikir. Ngopi ngolah pikir. Sampun ngantos kebanteren pikir. Kaya sakmenika menawi kita saya kebanteren pikir, mangke dadosaken stres, lan niku malah saged ngurangi kesehatan. Penting ugi ingkang sekawan niku olah sukma karo hanen. Monggo tetep pasrah sumarang wonten Gusti, ndedonga nyuwun kula dhumateng Gusti ngibadah Gusti ingkang maringi pidulungan. Ingkang kaping gangsal niku penting sanget ugi olah artosipun kita ngatosaken tetedhan kita menawi saged olah singkang kathah monggo mangke saged dipun dumaken kangge tiyang sanes supados tiyang sanes ugi ngraosaken kabingungan. Nah menawi 5 olah menika saged dipun tindakaken mugi-mugi tansah kaparingan sehat. Amin nggih. Bapak Ibu ingkang kinasih, sabdanipun Gusti ing dinten menika ingkang sampun katetepaken kapundhut saking Serat Kolose bab 3 ayat 1 ngantos 5. Kolose bab 3 ayat 1 ngantos 5 kamkaten pangandikanipun Gusti. Marga saka iku yen kowe wis padha nderek katangekake kalawan Gusti Kristus, padha ngupaya sabarang kang ana ing ngaluhur ing papan pinarake Gusti Kristus ing satengene Gusti Allah. Padha nggatekno prakara kang ana ing ngaluhur, aja kang ana ing bumi. Sebab kowe wis padha mati lan uripmu iku sinengker kalawan Gusti Kristus ana ing Gusti Allah. Yen Gusti Kristus kang dadi urip kita iku ing tembe ketingal, kowe iya bakal padha nderek ngaton kalawan panjenengane ana ing kamulyan. Mekaten dawuhipun Gusti. Bapak Ibu ingkang kinasih, ira-iraan renungan ing dalu menika ngupaya sabarang kang ngalu. Menawi nipun wonten ingkang remen ngunjuk kopi. Biasanipun menawi tiyang ngunjuk kopi menika lajeng saged melek. Artosipun boten ngantuk. Kenging menapa? Awit wonten kandungan ten kopi menika ingkang menawi dipun unjuk lajeng saged merasuk ngoten nggih. Lan dadosaken tiyang boten ngantuk. Lah umpama ngunjuk kopi nanging boten dilelep, namung kanggo gaya-gayanan tok. Samenika kathah nggih warung-warung kopi menawi dipun foto kopine sik apik ngoten nggih, terus dipun sutup tapi terus dilepeh awit boten remen cuma pengen gaya. Kira-kira saged merasuk ta mboten? Boten saged. Niku namung into-into, pura-pura. Nika saged merasuk kopi menika wonten faedahe, wonten khasiatipun menawi dipun unjuk, dipun elek lan menika badhe merasuk wonten ing badanipun. Bapak Ibu ingkang kinasih, kita sampun ngriyayakaken Paskah umumipun Gusti. Wah, kalau nampi gambar-gambar ucapan selamat Paskah ngoten niku kinten-kinten nggih merasuk wonten ing gesang kita ta wonten pengaruhe ta mboten. Yo niku penting.
Sampun ngantos kita namung griyayakaken nanging menika malah into-into. Into-into niku pripun? Ketoke ngriyayakake nanging ora ana pengaruhe. Ora raso. Iku kados kita into-into ngunjuk kopi nanging dilepeh. Nah, Bapak Ibu ingkang kinasih, kala minggu sampun kita sinau sesar. Pilih umumipun Gusti menika mboten namung dipun mangertosi, menika mboten namung setunggal peristiwa di masa lalu. Tapi seharusnya itu juga sesuatu yang kita alami, sesuatu yang mengubah hidup kita. Rasul Paulus wonten ayat setunggal ngimutaken merga sapa iku yen kowe wis padha nderek katangekake kalawan Gusti Kristus. Nggih. Terus menika penting kita dipun dahului nggih. Kita nderek katangekaken dening Gusti Yesus. Jadi kebangkitan Kristus juga membangkitkan kita, mewahi panggesangan kita. Niku menawi pancen saestu merasuk wonten ing Gusti. Nah, menawi kita nderek katangekake dening Sang Kristus, kita merayakan Paskah dan itu menjadi sebuah pengalaman dibangkitkan oleh Kristus. Hasilnya apa? Padha ngupaya sabarang kang ana ing ngaluhur ing papan pinarake Gusti Kristus ing satengene Gusti Allah. Padha nggatekno prakara kang ana ing ngaluhur, aja kang ana ing bumi. Artinya apa? Teng mriki dipun emutaken supados kita ngupaya mencari, ngatekaken barang kang ana ing ngaluhur. Niku artose napa lajeng kita namung mikir sing non-dhuwur iku napa menawi kita gadosaken nggih perkawis kasuwargan. Nawi ngoten napa kita lajeng cuma mikir swarga wae. Boten. Artinya cara pandang kita, perspektif kita ingkang ngebahi pikiran kita perkawis ingkang wonten ing ngaluhur, swarga, tentrem, rahayu. Boten ateges lajeng kita namung madhep munggah mawon, tapi bagaimana kita membumikan perkawis wonten ing ngaluhur nika wonten ing panggesangan kita ing jagat menika. Jadi kita punya gaya hidup yang baru, gaya hidup seperti Kristus. Awit napa menawi kita dipun kebahi pikiran-pikiran ing ngaluhur, kita ngupaya kita mengenakan pikiran-pikiran yang di atas, pikiran Kristus. Artinya hidup kita juga akan menghidupi itu, sehingga akan mewujud dalam laku. Nah, menika ingkang penting. Dados wungunipun Gusti ugi saestu mewahi panggesangan kita lan kita menawi kita gadosaken wonten ayat 3 menika sinengker kalawan Gusti Kristus tersembunyi ya bersama dengan Kristus di dalam Allah. Dados Gusti Yesus menika ngawaosi kita tersembunyi. Rasul Paulus wonten ing Galatia 4:2, bukan aku lagi yang hidup, tapi Kristus yang hidup di dalamku, yang nampak. Nggih, nampak nglakuwi menapa? Nggih nglakuwi pola gesang kita, kehidupan kita. Awit napa? Awit kita ngupaya perkawis ing ngaluhur. Kita nggatekake menapa ingkang ing ngaluhur. Ing pundi Gusti Yesus wonten. Artinya kita diajak untuk menghidupi Kristus wonten ing panggesangan. Nah, kangenipun kita tiyang Menonet menika penting. Yesus itu tidak hanya dipuji lewat ritual, lewat nyanyian, tapi yang jauh lebih penting, Yesus itu untuk diikuti, dihidupi dalam laku. Kita menika dados imitasi ning Gusti Yesus, tiruan-tiruan Kristus. Menawi kita saestu gatosaken upaya perkawis ing ngaluhur, tentrem rahayu katresnan
perkawis-perkawis ingkang sampun Gusti Yesus dawuhaken, perkawis-perkawis ingkang Gusti Yesus tindakaken menika ingkang kita taati lan ingkang kita wujudaken wonten salebeting gesang. Dados basa kerene Kristus menjadi perspektif kita, menjadi cara pandang kita dalam melihat realitas dunia. Dados menawi sakmenika menawi kawontenanipun nembe kados mekaten, kathah tiyang ingkang sami kekirangan, betahaken pitulungan. Respon kita napa? Nggih kita sinau sesarengan. Sinau napa? Apa yang kira-kira Yesus akan kerjakan, apa yang dikehendaki oleh Kristus dalam kenyataan yang semacam ini. Tentu kita badhe dipun atak mitulungi tiyang sanes, kita dipun atak gatosaken tiyang sanes, kita dipun atak ngurbanaken diri kali tiyang sanes, berkorban untuk mengasihi. Nggih. Mekaten kuwi panggesangan pribadi kita, hubungan kita kali tiyang sanes. Kita iki menawi saestu ngupaya perkawis ing ngaluhur badhe mujudaken katentreman, sami ngajeni setunggal-setunggalipun, mengampuni, tresnani. Dados menika ingkang dados standar hidup kita, itu yang menjadi gaya hidup sehari-hari. Saya menika monggo kita gatosaken perkawis menika. Lah supados saged ngoten pripun kok angel? Nggih menapa angel? Karena seringkali yang terjadi itu antara kehendak Kristus, cara pandang Kristus dengan keinginan kita berbeda. Karena sering kita nuruti kepinginan kita. Gusti Yesus ngersakaken kita tresnani tiyang sanes. Eman-eman lho bukan kepinginan kita. Gusti Yesus ngersakaken supados kita menika remen kalian karukunan. Wah, kita mas ora trima kali tiyang sanes. Terus saestunipun hambatan terbesar itu pada diri kita. Awit saking menika wonten ayat 3 dipun mutaken sebab kowe wis padha mati lan uripmu iku sineker. Terus kudune pancen mati dhisik. Mati sajroning urip. Artosipun apa to? Kita dipun atak ngalahake awak kita piyambak. Ngalahaken kepinginan kita. Kita tidak akan pernah bisa Bapak Ibu taat kalian Gusti. Kita mboten badhe saged nggandeng cara pandang Kristus. Kita mboten badhe saged menghidupi Kristus dalam hidup kita. Kita tidak akan bisa mengasihi kalau kita tidak mengalahkan diri kita sendiri terlebih dahulu. Saya menika nglampahi Paskah kita dipun emutaken. Kita dimutaken bilih kita menika nderek pejah sesarengan kalian Sang Kristus. Nanging kita ugi nderek katangiaken sesarengan kalian Kristus lan Gusti Yesus ingkang nguwaosi kita, ingkang makarya wonten ing gesang. Bukan kita lagi yang hidup, tapi Kristus yang hidup di dalam kita, yang mau wujud dalam laku hidup. Mugi kita saged saestu katangiaken kalian Sang Kristus dados cara pandang hidup kita wonten ing panggilan. Amin.